Trichoderma niki nggih fungsine Trichoderma niki Trichoderma koningi Mas, enten labele nggih ta? Nggih. Koningi. Trichoderma niku enten macam-macam. Trichoderma koningi niku nggih sing ketok cetha niku nggih nyerang kadang-kadang nek lombok jujuk alum, jujuk layu. Nggih. Terus kalih napa niku pisang, jujuk kena songkro niku lho, Mbak. Nah, niku niki. Terus asam umat niku niki enten keterangane teng. Niki pH-ne tanah kersane netral ngoten lho, Mas. Sedap. Niki mang waca sing tengah ndap dhewe. Fungsine niki kabeh. Nggih. Sing ngisor niki lho sing paling apik. Nah, dadine nek pH tanahe seimbang, berarti fungsinya napa? Tanaman niku maksimal. Nggih. Dadi niki enten teng mriki mengke enten kegunaane. Lah, niki nek digabung niki niki kalih niki ya padha mawon jenengan ngono. Tumbas ayam bakar ana lomboke ana sambele enek napa irisan timune enten kemangi ini kan enten kupise mesti sempurna gitu. Sempurna ngoten lho mesti muni ku tok nggih itu niki gabungan niki mumpun komplit lah ramane iki kaya iki tok ora apa-apa ya jane ora apa-apa tapi nek ndelok saka segi finansial dari segi ekonomi regane murah. Murah. Terus nek pisang tok, terus ketok sok kok jek elek, ya engko 3 sasi tak kei meneh ngoten lho. Dadi tidak ada pemborosan. Iya. Ngoten. Iku.